Maju mundur cantik, cantik, cantik. Kendaraan anak Siska nang opo nangis ke? Nang opo to jane ke? Dit, nang opo nangis nang kono ke sore-sore ran meni Bali udan ke? Nang sekolah ang disentak karo bu guru. Apa? Disentak bu guru? Domongake mboke wae, mesake jacilik koyo samang kok disentak. Engko nek domongake malah tambah seneni. Orane seneni, njuk karo nyong, mesake jacilik kok wis disentak. Njut apa nek engko peyang sik omong karo mboke. Iya, engko tak nyong sing ngomong karo mboke. Sis, malah turu. Ke anake sore-sore nangis nang pinggir dalan. Nang opo to anake nyong kok nangis? Hamberuh, ke takoni dhewek. Paling-paling gelut karo kancane to. Ose aja seneni, tak terangake nyong. Dadi wong tuwae aja kesusu nyeneni nek karo anak. Ha priye jal ceritane nyong tak krungu. Ke bocahe men omong dhewek, piye men krungu jelas. Cepet ke omong karo mboke. Nyong mau diseneni kalau disentak mbak bu guru, Mbak. Alah mesti peyang sing betu melano diseneni karo bu guru ke. Nyong ra betu, Mbak, tenang. Priye to sis? Anake disentak bu guru kok ra meni bela. Ra mesake po cah cilik disentak-sentak karo seneni ke. Alah mesti anake nyong sing betu ra ngandel guru ke nek ono sebabe njuk nyeneni. Priye to samangke malah bela? Jane mesake ora karo anake nganti nangis-nangis ku ngene kok. Anake nyong wis sing lebay. Dene nyong ke biasane mbiyen ke sentaki karo seneni. Umume to nek bocah ngeceke diseneni karo gurune. Nak piyang jan ra mesake karo anak. Tok seneng gawene tok. Wis peyang ras mangkake yang omong. Iki bocahe tak takoni wae. Dit, peyang asline mau nang opo kok ngasih seneni karo sentake? Nyong mau ngadeg nang dhuwur meja diseneni karo bu guru. Sak pas nek seneni karo bu guru, ngadeg kok nang dhuwur meja. Agak namah nek ngadeg nang dhuwur meja tak seneni. Ya ora. Wis te meneng ngambil apa kek anake nyong ra mung ngurusi. Iya sis Ra ngapur-ngapur nang sore-sore ganggu ana wong turu. Hop, omong apa meneh kowe? nyong gurung ngomong kok sis. Gurung ngomong luweh, melano dadi wong aja ngurusi urusane tanggane, ngurusi awake dhewek. Guru gak didik murid men apik. Kok ana murid mbah meja kok malah dibela. Piye mbok ya sing genah ngono ti, dadi wonge melano sing bener. Ti, priye to gak seneni?